Bismillahirrahmanirrahim. Minas suratul mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niku wa minhum Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah. Wa minhum lan iki setengah saking al-auliya. Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Hafizho apal Sufyan bin Uyainah Al-Qur'ana ing Qur'an wa wa halautai Sufyan bin Uyainah iku ibnu arba'i sinina. Iku je umur 4 tahun. Wa kutubal hadis lan apal ing pira-pira kitab hadis wa wa ibnu sab'i sinina. Iku pas je umur 7 tahun. Wa kana yaqulu mal la tantafi'u bihi fala alayka alla ta'rifah. Mante sapa wong iku la tantafi ora ngalam manfaat sira bihi lan man. Fala alayka mongko ora ana bahaya iku mujud alla ta'rifah. Kang yen to ora kenal sira ku ing man. Wong sing ora ana gunane apike ora kenal. Jelas-jelas aku ketemu kenal. Saya butuh jelas gunane gua akhirat atau butuhnya. Bukan ora ana gunane atau ana ketemu kenal. Wa katabalan nulis sapa Sufyan bin Uyainah marotan ing siji tempo ila akhir. Maring salah jine kanca lahu kedhi Sufyan bin Uyainah. Isine surat ngeten, ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi. Ana yakni niku sang. Ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi, apa antas tauhisya. Enyen tong rasa asing sira. Ngrasa gak nyaman sira, istikhas ngrasa asing sira menan asing sae menungso. Walakot adrukna lan teman-teman metuki kita annasa ing menungso. Menungso sing sae-sae maksud ketemu iki. Warum halati annas iku idza balagha nalikane tumeka sapa ahadun salah sijine annas. Al arba'ina ing 40 apane sanatan taune. Nak wis umur 40 tahun jannah mongko ngrasa ora kenal sapa wong. Utawa ngrasa ngedan sapa wong, ngrasa ora peduli. An ma'arifi saking kanca-kancane ahadihim. Wasara lan dadi sapa ahaduhum ku ka'annahu. Kaya-kaya sedene ahaduhum ku mukhtalitul aqli ku akale wis campur wis rusak. Wis depresi jarane wis beng tapi beng akhirat. Min siddati ta'ahudi saking bangete persiapane man lil mauti maring kematian. Wa kana idza a'tahu an-nasu shay'an yaqulu a'tuhu fulan. Nalikane ngekek lan ana sapa Sufyan bin Uyainah hida atau nalikane maringi ing Sufyan sapa anak manusa seane perkara yaqulu a'tu ngekekno sirahu ing se difulane maring fulan fa inna mung kesatune fulan ahwaju le butuh mini tibane iki wa kana yaqulu man disapani wong sabar sopan alal bala ing atase bala wa jalan ridho sapa man bil qada iklan qada Allah faqat kamula mongko teman-teman sempurna sapa apa amruhu urusane wong wa kana yaqulu bihad bimri'in minasari. Iku teman-teman nyukupi awawaan minasari sangi sifat elek. Wong elek banget. Wis cukup saudarane elek. Iku ayaro. Utawi ayaro te yen to ningali sapa wong minafsi sing awak dhewe ne wong. Ningali fasadan ing kerusakan. La yuslihu kang ora iso dadani sapa wong ing fasad. Wa kana yaqul khoslatani te tingkah loro ya suruh angel apa ilaju apa nambani khoslatan. Siji tarkutoma ninggal tomak bima bi aidinnas. Ninggal tomak ning barange wong liya wa ikhlasul amali lan yafasna amalillahi ta'ala wa kana yaqul idza kana nalikane ana apa nahari rino ingsun nahara safiyen gurinane wong bento walaili utai bunyi ingsun lailu jahilin walaili lan ana apa bunyi ingsun laila jahilin iku bunyine wong bento pama damo kang apa asnau gawe ingsun bilimi kang ilmu ala dikang katab tukang tulis sapa ingsun wa kana yaqul biman zita fi aqli ana wong kok amen mikir terus jarene kudu naqsa min rezeki. Iku dadi kurang min rezeki sang rezekine wong. Wa kana yakun. La ilaha illallah, la ilaha illallah biman zilatil ma'i iku padha karo banyu di dunya ing dalam dunya. Paman mongko te sapane wong lam yakun ora ana iku mau setane man la ilaha illallah. Bahwa mongko te man ku mayitun mayit. Wa man te sapane wong kanat ana apa la ilaha illallah mau setane man, bahwa mongko te man hayun ku urip. Wa kana yakun. Ma'an amallahu azza wa jalla lal ibad. Ma'ana ora paring nikmat sapa Allah azza wa jalla ala ibadi ngatasi pro-pro kawula. Nikmatan ing siji nikmat. Abdullah ingkang luwih utama min an arrafahum ing yen dibanding yen to ngenalno sapa Allah hum ing ibad
dikenal la ilaha illallah. Wa inna la ilaha illallah fil akhirati kalma iku dene banyu fidinya ing dalam dene. Wa kana yaqul Pasaro hati taman ghasyana fale samin wa nahwi. Ala annal murad huwa alamat zabina khus faqat asalat. Mante sapane wong, pasaro nafsiri sapa wong hati taman ghasyana fale samin. Mante sapane wong gosha iku bujuk sapa man ing kita, fale samangka ora ana sapa man minna iku setengah saking golongan kita. Wa nahwi. Oleh nakwil ala anal murada ngatasi sak temene dikersakno iku lesa gua. Ora ana sapa wong ku ala hadine ngatasi hidayat kita wa husni thariqi lan bagusi thariqah kita. Fakat asa amung teman-teman ngeleki sapa man ala jaba ing tata krama. Fa inna suku tamung sak temene meneng antap sirihi saking nafsi iki hadis wa ablagul wa balik fi zajri ing dalam nyegah sangka maksiat, fi zajri ing dalam nyegah sangka maksiat. Wa kana yaqul az-zuhdu fid dunya wa as-sabru. Te sing darani zuhud ning donya ku sabru, sabar wartifaul wasiqatul mauti lan arep-arep mati. Wa qala harmalah. Akhrajali Sufyan bin Rawi fasairin ing sak potonge roti mingkam iki saking klambine Sufyan wa qala li dak mayaquluhunna. Dak ninggalo sira maing perkara yakul ingkang utawi masop anasu menungso fa inna bu ta'ami musitina ta'ala. Dikomentari wong wis biasa tak lakoni tidak taun. Wa kana radhiyallahu yaqul laisa min hubid dunya. Lesa ora iku ora ana min kubid dunya diitung seneng dunya apa to lagu ka apa lan golek sira mak ing perkara lagu kang tanten ora muni saking mak. Wa kana yaqul ma uzam-zama bin masinatit tib la yurat. Tegani zam-zam biman jiratit tib. Iku padha karo wewanian la yurat. Ora iso ditolak apa ma uzam-zama, ora iso diabaikan. Wa kana yaqul idza kana nalikane ana apa nafsul mukmini, apa nyawane mukmin iku muta'alliqatan bergantungan bidainihi lan utange mukmin. Hatta itu sehingga dikai keputusan sapa mukmin pakai pamoko hale kaya apa bisa sicil hibah lan wong sing duweni ngrasani. Fa inat daina mung sak temene utang yudo iku dadi saur apa den. Lawal hibah tu te ngrasani kula tu kok hibah atau hibah sami iki. Iku ora iso di saur apa hibah. Walau anna rajulan asoba mimali rajulin sayan. Ana wong nggawa duwike kancane, sumatawarra'an hu bada mauti terus dekne wirai. Faja'a bi lawarasati terus disaur ning warise lakuna naro ana dalika kafaratun la iku jago kafarah. Tapi walau annahu ikhtabahu summa tafarra'a wa aja'a ba'da mauti lawarasati. Tapi nek dekne tau ngrasani terus yo sepuro anak turune wa ila jami'il ardi maring wong saisine bumi faja'a lahu fihil lan terus wong kabeh darani halal maka nafihil lan tetep ra iso halal. Fa'aradul mukmin mongko utawi fa'irdul mukmin mongko te harga dirine mukmin iku asyaddu luwih banget mimalihi saking dunyane mukmin. Wa kana yaqul wasoma siyati sapa al-qadiru Musa alaihi salam Allah ayyira ahadan bidambi. Nabi Musa niku digandene pihidir jogeman ngenyak wong mergo nglakoni dosa. Wa kana innalil anbiya'i ta'ala sirron. Kabeh nabi duwe sirron, walil ulama sirron, kabeh ulama duwe sirron. Wa innalil muluk sirron, raja ya duwe rahasia, strategi kerajaan gitu. Falo annal anbiya alaihi wassalatu wassalam adaru ngetokno sapa anbiya sirrohum ing rahasian anbiya lil amah. Maring wong umum lafaz dadatin nubuwah, kenabian dadi hancur. Walau anal ulama afdharu sirarum amah, umpama ulama ngetokno sirine ning amah lafaz dadat alaihim, urusan ya rusak. Walau anal muluk azharu sirahum lil amah lafaz dadat mulkum. Wong kula niku sing kula sing antos teng garis niki, sing kula garis timun. Wa kana yaqul utus sholata utawa iktus sholata, nekane sira as-sholata ing salat qablan nisa. Wis syaraté salat kena niat jamaah ya teko durunge adzan. Wala takuno aja ana sira kal abdi kok dene kawula asu kang elek. Layak te ora teko sapa abdu di salat hatta ilaih. Sugeman kok budak sing elek, ora diceluk gambar. Nah kayak kias parah. Boten iki kula crita dados niki kitab kula teko ing omah. Kira-kira nyeleroke ora ngaran duwe, Pak. Ndak kula niku punya kitab tafsir sing dadi umum tafsir namanya At-Tabari. Terus tafsir sing disenengi para alim-alim habaib iki kada tafsir Bawawi. Terus tafsir yang rasional kula nggih kada. Tapi dari sekian tafsir yang saya baca itu seringnya itu tidak menjawab pertanyaan saya karena tafsir itu biasanya kalau kitab tafsir resmi ini ruang tenan ya. Biasanya kalau kitab tafsir resmi itu menulis tafsir berdasar asbabun nuzul dan berdasar ikatan ayat ternopo ayat. Hasil akhirnya kula niku
ada keputusan dan itu memang sudah wasiatnya guru-guru saya, juga wasiatnya bapak saya. Maknani Quran ngangge ahwalul auliya. Ngangge prilakune para wali. Walhasil akhirnya kalau tugas kitab At-Tabaqat Al-Kubra. Terus kula duwe kitab jenenge Tabaqatul Auliya, klasmen para roh wali. Isi bawa wali sing klasmene nomor 90 napa 5. Pokoke mlebu ning ndi. Iki sing hafal Quran umur 4 tahun nomore pinten? 90. Nah, Sufyan bin Uyainah itu guru besar Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten niku ngajine riyen teng Sufyan bin sinten Uyainah. Terus Ahmad bin Hambal, Imam Syafi'i ngajine teng Sufyan bin Uyainah. Zaman teng Mekah. Ketika beliau di Irak ngaji teng Imam Waqi. Ketika di Madinah ngaji teng Imam sinten Malik. Cuma Sufyan bin Uyainah itu lebih spesial ke fikih yang sepuh-sepuh niku dados tasawuf. Jadi kalau Imam Syafi'i hafal Quran 7 tahun enggak ono, gurune malah hafal gitu 4 tahun. Kowe malah enak meneh ora hafal. Ora usah ditulis teng sejarah. Nah, kelebihannya Sufyan bin Uyainah itu ngeten. Terus kula sakniki kan umure pun 43 atau 40 pinten. Kula sinau kitab niki sekitar 3 tahun yang lalu, diurut sinau. Sederhana gitu, Tabaqat Al-Kubra ini dikarang Imam Syaroni. Imam Syaroni tahun sekitar 911. Pokoknya dia mbaknya menangi ngaji di Zakaria Al-Ansari. Terus kitab niki, sing damel klasmen para wali itu dikarang wali abad 9. Tapi wali alim mboten wong. Nah, saniki anggere wong terkenal wali kan rada-rada ra jelas ya. Wah, riyene anggere jenenge wali ke wonge latar belakangnya ulama. Latar belakangnya napa? Ulama. Mboten iki perlu kula terangaken ben sampean ngertos nanti kualitas maknane Quran niku gantung pemaknaan para wali. Ulama maksudnya ulama, gantung pemaknaan para ulama. Juga zaman akhir bahasa wali be ulama bentengane nak kiai alim disebut ulama. Tapi nak keramat dongane mandi ra ngalim lah disebut napa? Wali. Kalau ajane ya protes tapi ngono traine ngoten. Umpama tenan wong niku wali, tetap waline dhuwur ulama. Karena tidak ada sejarahnya. Wali yang latar belakangnya ndak alim itu lebih tinggi ketimbang napa ulama. Tapi ulama tenan gitu, sing alim tenan, sing waras, ora seneng duit. Kalau syarat ulama itu gampang, mboten seneng napa duit. Sekali seneng pun diskualifikasi, mun saya. Lho nak duit yang saleh seneng ora oleh. Ngeten misalnya kalau contohnya gitu, beberapa tafsir yang nggak mungkin dimaknani ahli tafsir, tapi semua ulama yang wali bisa memaknai secara benar. Misalnya ngeten, suatu saat Yazid Al-Bustami itu masyhur dia wali ya alim. Ada muridnya baca Quran, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum qajanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Iku piyambake terus artine teng surat Zumar kan wong-wong nakal iku digiring neraka. Pas neraka nerakane wis dibuka terus dicemplungno terus bengok-bengok. Terus wong-wong saleh lho iki. Digiring ning swarga. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Digiring wong saleh digiring ning swarga. Di artinya ngoten, lah muridnya maca happy-happy saja nyaman. Wah senenge, wong digiring napa? Lah niku Abu Yazid itu bungok-bungok nganti pingsan. Faso khasihatan, nganti pingsan. Cek celakane wong iku. Wong muridnya tambah bingung. Wong digiring swarga dari apa? Ndak, saya ada ikut itu. Wong kok ngono iki. Walhasil muridnya janggal, mosok digiring swarga kok disifati enggak saya ikut itu. Itu orang-orang masalah ya. Ketika dia sadar ditanya, kenapa dia? Lah iya, wong ape ketemu pangeran ngenteni digiring, dia ning diwae kok ora tahu karo pangeran. Artinya kalau orang-orang soleh mau masuk surga digiringi kelasnya kok soleh-soleh sampean karena lama ndak dengan Tuhan digiring. Akhirnya Abu Yazid menjelaskan, enggak. Mangkana jalisa rahman kana inter rahman. Orang yang dalam hidupnya itu selalu ingat Allah, pasti dia pada waktu kiamat itu jajar pangeran. Terus dia baca ayat innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Gak aku gak melok iku pasti aku sampai pangeran. Jadi gak ngalami digiring. Nah, ternyata memang betul dalam
dalam klasifikasi tadi memang ada wali-wali yang nggak ngalami hisab, nggak ngalami dikiring karena sauri-uripe mbek pangeran, sampeyan langsung ngawur pangeran, bahkan jadi panitia kiamat, jadi panitia apa? Kiamat. Lah orang-orang ini nggak dihisab karena posisinya ajad, jadi syahid, jadi saksi. Kan nggak mungkin saksi diadili, ya, nggak mungkin saksi apa? Diadili. Terus nanti naik suaya kiamat, itu para nabi diundang. Ketika nabi diundang, terus para ulama juga diundang. Wes, saya ini sekseni ya umatem sing ngaji ki sapa wae, sing tenan. Ditanya. Itu disebut wa yaqulul azhad haula. Jadi azhad itu nanti ikut panitia kiamat dia ada enggak ngalamin apa? Dihisab. Kenapa kok mereka ada dihisab? Karena dia di dunia itu enggak pernah punya nafsu, enggak pernah punya iroda. Kepengen mapan yo ora, pengen sejahtera yo ora, pengen swarga yo ora, pokoke ciri khas urip ku apa? Ya nyekseni kekuasaane Allah. Nah, takoki, kenapa kok urip? Nggih, bener kekuasaane jenengan. Kenapa kok melarat? Ya macam ra iso suka Gusti wong sing entakno juga jenengan. Lah kenapa kok suka? Lah jenengan paringi pokoke ora roh, sing suka ora roh, melarat ora roh, bodho ora roh, pinter ora roh. Pokoke ora roh kabeh, pokoke uripe mu asyhadu alla ilaha illallah. Lah orang-orang kayak ini itu nanti enggak kena hisab. Tapi konsisten ya umat-umatan mungkin ya. Nah, oke ya tahu ngono tapi kan enggak napa? Umat-umatan kan beda prestasi, biasanya kan weling pangeran. Nah itu namanya asyhad. Lah makomnya Abu Yazid Al-Bustami, makomnya wali-wali dulu itu tidak mau dia dikategorikan digiring. Mergo abdis tuh, koyo kawula sing elek. Salate ngenteni diundang budak sing elek. Salate ngenteni juga kok kiai pengajian ngenteni diundang, dikai amplop macam-macam itu elek ngenteni apa? Diundang. Nah, niat kiai ra diundang wae ngaji teko. Lan kula mau diundang iku dirine. Mereka kula mau dadi kawula elek, mulang wae kok ngenteni diundang. Mula ulama bukan mulang ae ora usah ngenteni apa. Tapi ora paham wis wong liya kualat gitu. Iki cerita ilmu, cerita. Itu termasuk Sofyan bin Uyainah itu fanatik. Nah ngandani rasional, kowe jogeman kok budak sing elek. Nak moro ning majikane ngenteni dia istiqomah. Pokoke nek niat jamaah ya ora teko jenenge aja. Nah niat mulang ngenteni ra diceluk. Pokoke teko nek niat mulang ya teko. Wong kula kiai niku nah Idul Adha, Idul Fitri ngaji. Alasannya, ya mumpung aku ora kepen ngaji, jadi apa? Ngaji. Jadi enggak ngenteni diundang. Muga nak kowe nglakoni perintah Allah ngenteni diundang, kal abdis koyo kawula sing itu termasuk kehebatannya Sufyan bin Uyainah. Beliau guru besar Imam Syafi'i. Bahkan termasuk dalam mimpi-mimpinya para wali dipanggil termasuk orang awal masuk surga. Dan juga Imam Saroni, tobatnya dimasukkan 95. Jadi di situ ada sekitar 200 wali yang disebut mulai Uwais Al-Qarni sampai. Nah, saya sekarang itu meneliti. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan di klasmen walinya. Saya tidak punya kepentingan itu karena ya wali urusannya dewi-dewi. Saya itu punya kepentingan maknani Quran. Punya kepentingan maknani Quran. Ternyata Quran di maknanya para wali itu lebih gampang. Lebih gampang. Itu tadi misalnya kalau mau Quran kan kadang ketika kiamat itu gimana? Ini rumah tenang ya. Misalnya jengben kiamat itu piye? Yang kita pahami kan kiamat itu ya sudah ada sing mlebu neraka, ana sing mlebu neraka. Terus ana hisab. Sebetulnya teori hisab itu benar, tapi ini hadis sahih kan ada orang-orang yang enggak dihisab. Terus ada muqarrabun. Ada ashabul yamin. Nah itu terus kelihatan maknane wali bener. Muqarrabun wong sing parek pangeran. Piye carane malaikat ngadili wong parek pangeran? Kan gak sopan kan? Mosok dhewe pengiran dicelo rene tak adili ngamalmu piye lho wis digandeng pengiran kok. Oh malaikat elek wong pikir pengiran kok. Jadi makanya ini contoh yang paling gampang. Ashabul Yamin itu surganya masih bisa digambarkan. Termasuk kelakuan men kelon itu masih bisa digambarkan. Karena kelasnya ilmu Ashabul Yamin digambarkan di surat Waqiah fi sidri maqdud wa talqim Mangkut wa dilim, mangkut wa ma'im, maksud bapak jating kafir ala masruati wala mamnu atas amin kelana inna ansa anaguna insya baca anaguna apa orang kelani bojo perawan hilang kelani neh perawan meneh buat di kelani semua kegiatan jadi trauma bojo elek terus dendame itu terus amin ngelani apa terus mangan wae bar buah ikin neh buan di bapak jating kafir semua mangan kelon itu Ashabul Yamin mungkin keluarga di sampean kelas itu tadi. Tapi kalau keluargane muqarrabin itu nggak bisa digambarkan.
Muqarrabin itu di surat Waqiah disebut farauhu warehan. Itu tidak bisa digambarkan karena dia sudah dekat Tuhan. Makanya masyhur dalam cerita dunia wali itu ketika Abu Yazid Al-Bustami masuk swarga, Abu Yazid pelengahan, ditakoki oleh pangeran. Yazid, kenapa pelengahan? Dulu saya itu punya murid banyak dan saya yakin mereka ahli swarga kok tidak di sini. Jawab pangeran. Dia ini swarga tapi kono do kelon do mangan. Ketika Abu Yazid melihat ternyata yang manjen jenis warga, ada yang pawon, ada yang kelon macam-macam. Terus kata Tuhan, kamu tahu kenapa Abu Yazid begitu? Karena mereka orientasinya ke warga, kepengen nikmati widadari, nikmati makanan. Sementara kue kepengen warga, jangan kepengen awar aku. Fa'anta jelisi, ya awar aku umatem beneng kono. Itu kan. Jadi saya yakin anda ini kalau di surga ada topan, orang boleh ising di swarga langsung keluar. Dan itu nggak apa-apa kan, tetap apa? Tetap swarga. Tapi tidak muqarrabin, tidak orang yang dekat. Jadi kok yo ngenteni digiring wae wasiko. Makanya Abu Yazid ana wong soleh kok digiring pingsan. Wong kok nganti moro pangeran digiring piye logikane? Pangeran itu zat paling penting, paling krusial, paling saya ingat dalam hidup saya. Kok nganti aku ketemu ngenteni digiring waktu kau lopo. Kan gak masuk akal ya? Belum gitu. Misalnya sampeyan kepen ketemu anak, kepen ketemu bojo ngenteni digiring itu kan. Makanya hikam kalau gojlok wong soleh sing diancam neraka. Hikam di kitab hikam nak banget. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasis. Pangeranku gawe kok ana wong iku glemeni swarga ngenteni dibleng. Lah ya wong kon marani pangeran kok ngenteni dipetai. Mungkin marani pacaran sing mbok senengi ora usah dipetai wis lindeng moro. Tapi nak marani pangeran ngenteni dipetai. Lho kok ono wong kok kelakuane ngono. Cara wali wae aneh. Sampeyan ora aneh kan ra wali. Itu kan. Jadi aneh wong menuju pangeran ngenteni napa? Dipetai. Yusaquna ilal jannah bis salat. Ini monggo tabaruk kalian wali-wali. Cara berpikir biar sehat. Di pulau piyambak ngantos sak mangke. Kowe eling dijazai bapak. Hak kowe geman niat nganggo niatem dhewe, niat koyo niate para ulama dhisik, para wali dhisik. Ternyata kula sing pun ngalim saged maca kitab kata mawon nggih sering ngerasa salah hubungan kula mbek pangeran karena ternyata setelah ngaji para wali-wali dulu hubungannya dengan pangeranmu luwih spesifik kayak tadi misalnya sampean bayangkan ada hisab, ada neraka, ada orang digiring ke surga. Ternyata perasaannya wali itu bayang lo digiring swarga itu aneh. Karena mereka sudah ma'allah, sudah dekat sekali dengan Tuhan. Bahkan panitia kiamat tahu, karena nanti ketika Allah ngumumno teng kiamat itu wa yaqulul asyhad haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Asyhad ini sudah di dekat Allah, terus jadi saksi. Jadi enggak mungkin orang jadi saksi kalau dihisab. Nah ini sirinya, kenapa ketika Rasulullah minta dibacakan Quran oleh Abdul bin Mas'ud, ketika sampai ayat pakai fa'idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i nabo syahida. Kanjeng Nabi lumwangi. Piye maksud ben nak wis ning akhirat, kowe dadi panitia kiamat. Kowe tak dadekno seksi, sapa sing layak mlebu swarga, sapa sing ora. Kanjeng Nabi terus nangis. Nangis Nabi kuwatir nyekseni umat ora pantes mlebu napa. Tapi nak azab ini nanti kata disebut waladina amanu billahi wa rusulihi ulaika napa humus-siddiqun napa wasyuhada wa inda rabbihim. Terus kita bener lah inda. Jadi orang-orang top pun napa inda. Inda mana napa? Tandinge pangeran. Nah tandinge pangeran mlebune swarga ngenteni digiring apa sing swarga. Wis sing swarga. Mulane lah di sini ini Abu Yazid gak gelem. Wong gak pengen pangeran ngenteni apa? Digiring. Mergo makom mempun wasyuhada inda. Inda ku tandinge wis sampai lagi milah sini jero apa mengintani digiring. Betul nama digiring berapa? Tapi di swarga itu. Ya tapi gini wow, saya kurang ajar ya. Jadi apa? Nah maksud pulau saking dalam maca no kitab niki, pulau batin terangno tentang la ilaha illallah cara pemaknaane Sufyan bin Uyainah. La ilaha illallah cara beliau itu biman bilatil ma kayak air. Dados wong sing ora duwe la ilaha illallah ning akhirat iki padha karo ning donya gak duwe unsur napa. Kula tuh berkali-kali nyari ayat tentang maknane kalimat tauhid.
Niku pancen semua tamsil di Quran, kalimat tauhid itu disamakan dengan air. Ini sing masyhur ya tengene ayat anzala minas sama imaan fasalat audiatum beqadariya fahtamalat saylu jabadar rosi. Pangeran iku nurono banyu ka langit. Niki rungokno. Sawise banyu turun ning bumi, iku bumi ngadai sesuai wadahe. Di sing ngadai sak gelas ya entuk sak gelas. Sing jumlahan gede ya entuk gede, sing belik cilik ya entuk. Jadi ilmu tauhid itu karek ati sing siap ngadai. Nak sampean adai ketok ombo resik ya dadi resik. Nak cilik ya putah. Elek-elek ada wis cilik rusak putah. Iku ngeri. Mergo mungkin fasalat audiatum bi qadaria. Engko nek ana banyu iku jurang kali lembah iku akan menampung air sesuai kapasitas masing. Bon. Tapi sak uti ana banyu kathah mesti ana jabatan rogia, mesti ana untuk. Ana untuk, ana kotoran, ana macam-macam. Nah, cara ilmu fisika, cara ilmu kimia, wong Arab nadane kimia itu ada. Ning donya sing ra iso ilang kadare namung banyu. Mbok kayu jati wis dadi gladak puluhan tahun, wis dadi mebel atusan tahun. Iku dites, iku tetep mengandung napa? Lah niku sing nyenengno. Wong elek kaya apa asal nglafadzno la ilaha illallah wis diobong atusan taun ning neraka iku cek mengandung air. Mulane ketika wis dadi areng iku pangeran pirsa, nah iku ana kalimat syahadat. Mergo kalimat syahadat kados napa, Mbak? Ada sampean sing syukur, nggih, sampean sing syukur piye kalimat ini duwe unsur air. Itu tidak akan hilang. Dan air itu enggak akan tercederai. Jadi dia ini iso diserang tapi sifatnya tidak rubah. Boleh jadi peceran, boleh jadi limbah. Mau disaring bumi macam-macam ya tetap jadi nopo. Dan itu. Nah kalimat tauhid itu pulau suwon lewat ngaji niki jangan pernah dibatalkan oleh apapun. Ya caranya gampang dia latih nganggo teori ini ulama. Tawarai caranya ngelatih kalimat tauhid. Nyata misalnya, pulau sebagai manusia kayak kata ceritanya Sultan Dina akhirnya umur 40 tahun dari kaya rodok depresi sidik-sidik mergo nyiapno napa mati. Ini dari sebenarnya wong nek umur 40 tahun kudune rodok stres sithik-sithik mergo nyiapno napa mati. Tapi nek kowe malah puber ya. Tapi ora apa ora ulama wae dadi ora apa. Lha boten iki critane Sofyan Wira nak wong dhisik sing apik-apik anggere umur 40 tahun ka'annahu muhtalitul akli. Akale wis koyo depresi. Mergo min siddati ta'ahubi lil mauti. Mergo wis siap-siap napa mati. Niki boten 40 munggah kan rodok mapan. Pikirane nopo? Wayo. Lha ora apa-apa oleh wae halal. Tapi penting kasil, Pak. Ojo kepentok mboten napa? Kasil. Mergo nak kasil lu malah ana sunah Nabi. Nak ra kasil lu kok sunah Nabi ora kasil, masalah keluarga wis akeh, malah ruwet, malah napa? Malah ruwet. Paham ya? Kalau terangkan maling. Ini penting sekali untuk melatih tauhid. Dia latih pakai akal, karena agama ini akal. Lagi naliman aklalah. Bagi yang nggak punya akal, tidak punya agama. Ini kalau berkali-kali ngaji yang beri saya ingatkan. Tidak ada adat manusia kecuali nanti menjadi alasan pangeran misah. Karena adat manusia ini nanti yang menjaga agama. Dia menjaga apa? Agama. Misalnya sampean seneng cawe itu, mesti kepinginnya ngekei. Ketika ngekei, ora kepentuk balesan seneng. Jika Anda ngontrak omah, kon bayar 10 juta ya belum. Nak omah wapi 20 juta ya belum. Jika Anda butuh oksigen karena sakit, bayar juga mau. Jika nanti Tuhan itu punya alasan, kenapa harus ada zakat? Karena Anda pakai buminya Tuhan. Wong kowe kontrakan omah 1 tahun bayar 10 juta, nganggo bumine pangeran mulai lahir nganti tua. Gak tahu napa? Bayar. Mulane jarang ngomong angkat. Zakat kok setahun bisa, zakate fuqaha medhit. Wong nganggone bendina zakate kok. Setahun napa? Ijek ngenteni sak nisab. Lagi manggon omah setengah tahunan awake wong wajib bayar. Lha apa ngenteni apa? Tahu. Zakat fakir ora ngenteni setahun. Ijek ngenteni sak. Aneh. Mulane sinten Saiban Ar-Ra'i wong alim sing tukang angon wedhus. Niku kanca akrabe Imam Syafi'i. Nanti ditangleti Imam Syafi'i. Cara kowe zakat itu piye? Dinya Imam Syafi'i, ama indah kana cara kowe fuqaha zakat setahun bisa ngenteni sak nisab. Nah cara aku ya ora gede duwe tak zakat.
Lah kena apa? Ya mergo aku ora melok duwe. Mergo aku ora melok apa. Wong nggone bumi bedino, nggone nempat bedino kok jakate arang. Ya itu masalah misalnya seneng cawe itu sampean kepengin ngeke. Sampean saiki seneng darani waras. Ya ora butuh hadiah, enggak butuh imbalan. Iku kula nyontokno bola-bola. Niki penting go nglatih tauhid. Misale rukin tak takoki. Ken siji dapat siji piro? Ken jawab siji dapat siji piro? Loro to? Mau kepen darani waras, darani siji dapat siji loro. Ya ora tak kei dhuwit. Iku lonte yo muni loro, maling yo muni loro, kiai yo muni loro, wali yo muni loro. Nah, hakikat la ilaha illallah itu lebih tinggi ketimbang 1 ditambah 1, 2. Jika Anda malu, wong muni siji tambah siji loro kok dia kei hadiah ku piye? Hebate apa? Angger wong ayo roh siji tambah siji loro. Mas Anda tidak butuh hadiah kan, tidak butuh penghormatan kan. Cara dikei Nobel ya ana barang jelas ya dikei apa? Nobel. Nobel untuk Ruhin karena berhasil memecahkan matematika 1 tambah 1, 2. Itu kan Nobel edan kan. Nah, hakikat kalau Allah Tuhan itu di atas itu. Kenapa Anda minta hadiah? Jadi nak pengen apa la ilaha kepengen swarga iku padha karo kowe muni siji tambah siji loro njuk. Iku syarat tawaran. Jadi makanya ngelatih ikhlas itu ya butuh ilmu. Termasuk ilmunya ulama adalah jika hakikat itu harus terkatakan lewat rasional. Mergo kowe kuwatir darani gak waras, ya saiki latih. Nak kowe ikhlas darani siji tambah siji loro, kudune luwih ikhlas saat mengatakan Allah la ilaha illallah. Yo aneh kan. Waras gak misalnya wong mending ngene. Kan siji tambah siji piro? Nah, jeneng kek 1 juta tak ada paling, nah mboten tak ada apa-apa. Waras. Nah, misalnya jenengan pangeran takok, aku sapa? Jenengan muni tekek swarga tak jawab jenengan pangeran, mboten. Sarap kan? Sarap itu edan, sarap. Jadi ngelatih ikhlas itu gampang. Anda carilah kenaifan-kenaifan jika Anda tidak ikhlas. Artinya kayak misalnya nak ngafal loro di swarga latih. Lah yo aku muni loro ditambah loro papat radio hadiah, pas ngakoni pangeran dadi pangeran kok njaluk napa? Hadiah. Latih berkali-kali. Nanti sesuai ikhlas. Sesuai napa? Ikhlas. Jadi ikhlas harus dilatih pakai akal. Kados kula piyambak niku nggih ulama lagi sering latih. Jadi kula sering tak kandhani, "Dik, kira bab aku ngrasa dhuwit ku akeh." Napa? Kula ndek dhuwit 100.000, mek sampean ndek 1 juta iku akeh kula 100.000. Kula ngitung urip namung sedina, terus mboten tate bayangno urip nganti 3 dina. Berarti kula niku ndek dhuwit 1 juta koyo wakil, urip sedina ndek dhuwit. Wis ngrasa sugih. Urip apa rino bengi kan? Rino bengi. Kok iki urip. Mulane dari Sidina Umar kena itu jangan tani sore. Nak sore jangan tani itu. Jadi setiap hidup itu serius, mereka setiap saat kita mati. Nyampe kan ora, khayale terus. Melampaui batas umure, melampaui batas kapasitas. Mana dari Hasan Sadzali. Nanti ka pangeran sing ape nyebadani ku bingung gara-gara kakan penjalu. Kok contohnya ngeten. Itu Hasan Sadzali ketika ditanya, kenapa doanya orang sekarang enggak mustajab? Dari Hasan Sadzali, oleh mustajab, iya malaikat bagian panitiane yo bingung ngadepi penjalukane kok bingung. Dene nyontokno. Kulo nu hafal kata-kata niku lho eling. Wa ayu waqfatin taqullu fi qalbi au aqdatin aqdat. Tasiru fi huna wa fi huna. Kok disebadani piye? Misale dekne yo sugih, misale kulo yo sugih. Misale Ruben Mustafa yo sugih Gusti. Kulo kepengen arto kulo kathah, rak kepenak. Bareng kepenak bayangane di mobil, di pembantu. Omah ana sing jaga, di pelayan ayu, kok wayah yo gampang. Terus dhewe malaikat kan sebelum masuk sudah di duwe apa di pembantu akeh kan gak jelas yang disebut itu gak jelas. Jadi bareng-bareng sudah yo khayale yo di pembantu, payu wayo. Lah engko nak kepengen Gusti kulo pengen dadi kiai. Sing ngundang pengajian ku atas, duit kulo ke atas, sing salam templek kulo ke atas, sing job ke atas. Terus pangeran pikirannya kan loh, papi memperbudak kawula tuh gak ngerusak ini ada biaya kok. Jadi lucu kan? Ketika Allah gawe ulama tujuannya irsadun nas ben manusa dilatih untuk hidayah, ya. Iki ana wong gak baru dadi ulama pengaruh akeh, salam tempel akeh, wong do dilok nek ape munggah sholat al-badru, alaina. Wah, kan terus pangeran kan perhitungane pangeran kan. Wah, ya rusak agama kok diantem. Artinya pas muni jaluk dadi ulama ini kan para Allah ulama itu penyelamat. Ini kan kacau kan?
Bayangane duwe akeh pengaruh akeh wong kerja buarip. Terus sing disebadani wong barise apa ulama kan ya. Lho nek disebadani ulama mesti pakai ulama zuhud, ra seneng dihormati, gak arep-arep aradut dunia. Tapi ndak dene muni nyebut kepen ulama tapi nyebut model-model sing berbenturan ambek ulama dihormati, salam tempel akeh wong wedi, wayuan yo gampang misalnya terus wayang macam-macam. Terus dari panitia malaikat kan, ini gimana ulama kok kriteria keinginannya kok ndak selera ulama. Oh, gedho ya. Lalu dari Hasan Sadali terus pengiran kok dibadani ku piye? Kalau orang ngapal Quran nanya, lu kepengen disiplin lanyah ngoten. Salam tempel kata berkate paling gede. Lah pengiran kan terus iki kepengen lanyahe tak berkate kan. Lah kelakuane wong jaluk ngono iku kabeh. Paham ya kelakuane mulai dari Hasan Sadali. Cara aku kenal malaikat tak larang nyebadari sampai saking mangkele. Saking mangkele. Beto nak jaluk jeneng. Misale kula pengen dadi ulama, Gusti, kula pengen dadi ulama, pengen pareng jenengan titik wis. Gak usah bayang nang murid, ora usah bayang dihormati pun. Pokoke kula kenal jenengan wis nyaman. Wong sing lakon teng donya akhirat jenengan, liyane ku makhluk, malaikat ora penting, sing penting jenengan. Wis cara pengenane badani kan jelas. Ya wis tak kei ulama, kei ngalim, selesai kan enggak punya efek negatif kan. Tapi bae wong organisasi wong terus untung dhewe, paham ya? Para dihormati tersinggung, dihormati ini barokah lah. Ini pangeran tapi ngatur barokah, ngatur kualat. Nah itu masalahnya orang sekarang itu begitu. Paham ya? Terus niki kalau suwon lewat ngaji-ngaji ini sampai mengatai tauhid itu dilatih. Jika Anda mengatakan putih itu putih, gak butuh hadiah kan? Hitam kamu katakan hitam juga ada butuh hadiah. Hanya Anda butuh dikatakan rasional, dikatakan orang yang punya Berarti saya kira ngapa la ilaha illallah ya ora butuh apa-apa. Pancen hakikate la ilaha illallah. Paham gitu. Terus lafaz la ilaha illallah tak kecil lah. Ini ngangge akal jeneng agama ni kaum yaqilun di kaum yatapak. Kudu nganggo ilmu, fahlam annahu la ilaha illallah. Pancen ada ilmunya. Lho kula ning ngrasakno nggih, kula piyambak nggih wedi, kadang ngageti mati nggih wedi. Tapi anggere wedi niku mesti kalah. Ben sampean dadi wali nggih para pengen. Dadi wali ora kudu keramat. Wong anggere sampean yakin ya nggih wali. Soal klasmene nomor piro 95 kan. Wis kowe tak nomor piro lah gampang, tak kei nomor. Sing penting nomor wali zaman akhir repot, pacu tenan. Ora wong alim darani wali. Sing alim ora darani napa? Wali. Mergo jare ra keramat. Keramat biasa ngono keramat kan aneh-aneh. Lon boten tenang. Pokoke wali cara Quran nganggur wong iman takwa nggih napa? Wali. Zaman akhir boten ditambahi kudu duwe keramat. Keramat itu pakanan nopo? Mboten enten. Ngeten contohnya nak ulama. Kula lahir nak penanggalan teng keluarga kula misalnya 1970. Nabi Adam niku nak menurut penanggalan niku kira-kira 5000 tahun sebelum Isa. Anggap ae ngoten, ada mengatakan 4000. Jadi nak umure Nabi Adam. Pokoknya pas Nabi Isa itu sekitar pun 5000 tahun. Mulane nanti wonten ulama darani kiamat tahun 7000 mergo nak Isa wis 5 tahun, tahun 2000 napa? Kiamat. Mergo wis pas pinten itu? 7000 tahun. Tapi pas 2012 kan tanteni kiamat. Tanteni ning omah mbek ngopi sebenarnya kiamat. Riyen isune kiamat kan 2000 napa? Kalau sering biasa kanca-kanca. Gus ngantos kiamat temu di. Iki nang tanteni nang omah. Lagi ngenteni ning di. Arep teng masjid tapi kan boten. Nah gini misalnya contohnya. Kadang kalau sampai mati misalnya wedine iku suwe. Kesuwene ngeten, misalnya kalau ahli swarga nak ngenteni kiamat, misalnya kiamat sak juta angkat. Berarti ning kuburan nak. Waktu kesuwen kan. Nah sing calon rokok seneng dene ora kiamat-kiamat perkara kan. Eksekusinya kan lama, harus tersangka tapi eksekusinya itu kalau kamu bicara dengan psikologi, dengan ketakutan. Tapi coba Anda bicara dengan akal, dengan statistik. Hal ata'alal insani khirum minad dari lam yakun sayam. Sekarang mulai Nabi Adam sampai sekarang kamu udah ada kan 7.000 tahun. Anggap aja 7.000 tahun. Ya baik-baik saja. Ngerti-ngerti wujud, kok gak protes gak pengira. Gusti, ngerti dunia enak ini kok rabu anak norien zaman kita? Nabi Adam.
Artinya kita pernah ada makdun, pernah tidak ada sama sekali juga baik-baik saja. 7.000 tahun lho kowe ora ono ning donya. Yo apik-apik wae, bareng lahir yo nangis tuwek, yo puber ABG terus kepen juga, ben kakean pola macam-macam yo baik-baik. Lah paling kowe mati ngenteni kiamat yo ora roh, ngerti-ngerti tangi-tangi kiamat. Mesti kandhani pangeran kene kuburan 7.000 tahun lho kan. Saiki suwaya apa? Kiamat. Amal kula napa Gusti? Ya amal. Dua kasus. Yo ora ada amal dua kasus. Lah iku nek wis ora ana amal siji tampa apa, iku mok karek kalimat la ilaha illallah. Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wahidatun la ubali ba'daha abada. Umpama tau nglakon la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku aku ora peduli dengan kesalahan saya apapun, wis gak ndek ibadah apapun, tapi syaratnya ikhlas. Lha cuma ikhlas itu piye cara? Iwangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafadzno siji tambah siji ku hakikat sing pasif. Nak kowe darane siji tambah siji loro. Dadi hakikat itu ana loro nggih, ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini. Misalnya gini, ini rumah siji tambah siji piro kan? Loro. Nah, HP ini tak tumpuk, berarti yang atas yang putih ya. Terus tak balik, yang atas yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus sampai apa? Wong HP sudah mati. Setelah 1 tambah 1 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan 2? Wong barang mati. Ya, barang apa? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir, Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, tapi atur kulon buswarga itu. Nah, itu mulai perkara kan. Terus yang pangeran kuwe tak aku. Paham ya? Jadi kuwe aku yakin wah sengaja aku ning kene kabeh lho. Muni wah mbok karek pangeran. Tapi itu pikiranmu madho karek ladon rokok. Tetep ning atimu iku menggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya kalau maha sak sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepem kon nglakoni iki. Betul kan? Lah iku mari ra ikhlas. Mulane jare Robi Adawi, apa nek apa to Gusti kok dinan ge swarga neraka bareng lho. Wong ora usah swarga neraka dinan ge mun pangeran. Kuwi enggak coba swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen swarga, dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama itu, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih, caranya ngeten. Buatan ini tenan, ben sampean iso parek pangeran ya tak latih. Sampai nak nyifatin rokok rak seru. Jadi misalnya Ruben diribok non rokok kan, itu wing-wingnya itu kira 70. Jadi wong nak ceblok non rokok, ceblok itu ini, tuh ngisore ini gitu. Saking seru. Jadi tinggal ngopi, tinggal lapis, tinggal apa? Orang ceblok, orang apa? Lalu ini ngeri itu. Jadi malaikat yang ngisor ngenteni yo, suwi ora tuh. Lha iso bayang nek wis diceblokno kok ngono terus ngangkate ning swarga iya. Nah, terus ngono jarene neraka iku macam dengan segala keseruan. Nah, nyifatin rokok gak enak. Kulo sering ngandani tiyang yang sepuh sing mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursyid ngaji mbek kulo, padahal dia mursyid. Kulo niku Gus, mun dadi mursyid kok gak yakin Gus swarga. Nek ngaji jinan kok yakin ahli swarga, kan pun bener kok ngomong itu pun bener iku paham. Karena dia tak mati-mati tak. Ya, kulo kan radikatan tak. Lah ya lebah jenengan wamen mesin-mesini kaulane jenengan ten rokok iku mau. Neraka iku makhluk iso dilawan, biasa mawon. Neraka iki makhluk, jenengan luwih wedi neraka jarene panas, nek diplono 70 tahun biasa mau nyifati pangeran mau. Nak nyifati pangeran benten, meskipun sing duwe neraka iku Allah, ki nyifati Allah terus tenang. Ki cilik awurung mergawe ya wis seneng. Ki cilik awurung duwe dhuwit, urung duwe pacar, dolanan ekeran wis seneng. Dolanan golek manuk ya napa? Karo ta wedok dolanan pasir gitu. Zaman aku urung iso ngaji ya wis iso seneng. Wes eling-eling masa lalu hubungane mbek pangeran. Terus nyaman kabeh. Cari kados kula ya tau bodho ya wis seneng. Saiki aku ngalim ora populer apa titik dhuwit ya seneng. Wes pokoke hubungan wae turu ya turu, gak turu ya seneng.
Kok tangi turu ngopi gitu. Misalnya tukaran mbek wong ya seni lagu hiburan misalnya ada tetap sithik-sithik gemeng. Tukaran mbek bojo seni ya seneng. Senjata kan seneng. Nek omah terus ya kok terus nyaman. Nah ketika nyaman itu terus kowe mulai beralih. Ya Allah wis tenang, segoro kaya ngono. Bumi kaya ngono. Kabeh gaweane pangeran. Lah di sini ini bedane eling neraka be eling pangeran. Nah eling pangeran sudah diseneng. Ala bi zikrillah tasmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi zikrin nar tasmainnul qulub. Qur'ane buah ngene iku ora eling pangeran. Iku ati ten. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya. Orang tuh lebih diingatkan neraka timbang diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan. Eling neraka kadang-kadang ae pun tak wan. Neraka ora pangeran. Jadi kalau kita ada dipantang, dari ini Quran itu peneling rokok, Gus ben wedi dosa. Kowe ora apa Quran aku. Ayat tentang wedi rokok kena tak hitung, fatakunar itu sithik, tapi nak fatakuni watakuwa. Sampeyan saged ngitung. Watakuni ya ulil albab fatakuni. Niku entun apa kan? Mun saiki ayat watakuwa be watakunar kata budi. Kata watakuwa dengan beberapa variasi itaku rabbakum. Watakuwa, fatakuni itu nggih Gus. Fatakun ku sithik. Berhubung sampean menungso, imane pas-pasan, luwih wedi neraka. Kan aneh wong padha makhluk kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Pas Sayyidina Ali liwat dekne medekno wong ning neraka, diusir mbek Ali. Usir mubal lagi. Kacau, ora iso ngaji. Dari terus takai Ali takai. Kenapa ya Ali? Wong kok diwedekno makhluk. Kon medekno sing duwe makhluk. Tapi ada nek ngene saya tidak. Wong kok diwedekno napa? Makhluk. Tandane kon medekno sing duwe makhluk. Bariku terus sing pidato diundang. Cuma riyen bahasane pidato al-qas kanjir. Ya pulang, tal, keren. Atak jizu anwas li makhlukin misal. Mosok ngadepi padha makhluk iki rawani. Masih ngadepi neraka kok rawani padha wae makhluk. Meneng nggih ya Ali. Rawani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk gegerem. Kowe anggere dua lene neh. Gak ada kira mulang di masjid, buatan-buatan buah balen perkara mati-mati. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama sing seneng pangeran, itu nyaman karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un, tapi dia anak Ikrimah, baru kayak hidayatnya pangeran. Kita sudah cerita kayak wong rana kiai, baru kayak khidmat kiai jadi kiai. Kita bisa cerita wong melarat tertindas, tuane suge. Kita bisa cerita cayatim terlantar, tuane makmur. Kita bisa cerita capincang elek di bojo ayu. Pokoknya walhasil prestasinya pangeran ngatur dunia itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah jamin orok ning ngarepe ibu, ning jero garpe ibu ya urip. Ada ke rong iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku nek ora duwe dhuwit sumpek Gus. Bodoh, zaman cek cilik ora duwe dhuwit ya iso ten. Aku nek ora bojo gak cocok. Bojo ya nek rong di bojo ya iso napa? Seneng kok batasi kekuasaane pengen. Biasa wae saiki di bojo seneng ya seneng, di dhuwit seneng, tapi kira usah muni nek ora di dhuwit ora seneng kok sebajane pangeran nek gak di dhuwit. Gak seneng. Biasa mawon. Nah, di sini ini pentingnya ada hadis kursi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabuna bijalali. Al yauma udzilluhum yauma la zilla illa zilluh. Sapa di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei yup-yupan sing ra ono wong tak kei kecuali dhek. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir ainal mutahabuna bijalali. Ndi yo sing seneng krana keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka mirip. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik. Lha kok ora enak piye? Misale sampean loro, dicoba loro. Nak kowe mukmin tenan yakin kok ana ganjaran. Dicoba bojo judet, nak yakin ya ana napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, rati santri yo, nak yakin ya ana ganjaran. Enak. Islam niku penak mun aku ngandel kula. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit kok roke yo enak, bebas hisab paham. Paling pangeran ngisap lagi batik sitok niku. Cepet nopo kan. Aku mobil ra duwe, opo ra duwe, ditraktir bot. Pabrik bot. Toko bot. Enak cepet.
Ya tapi ketok pecundangnya nak, ono kiyene loro ra iso ngekeki. Ono pondok dibangun ra iso nyum. Sing di dhuwit anggap bae, Gusti kalau di dhuwit tak niati iso berjuang. Engko sing ra di dhuwit kula niati bebas nopi bisa. Selesai kan. Enak Islam niku enak. Lho kula piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawur kula kandhani. Ibadah ono loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ini. Nomor loro sabar. Lah kuwi diuji loro. Wae rukun nafkah wae nenengan bebas nafkah. Wis sampe kabeh. Lho nggih to. Sampeyan ditonggo mesti jenise loro kan. Nek sing cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Mun nek sing cakep elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan ibadah kabeh susah yo urip susah. Di bojo ayu syukuri ayu nikmat. Elek iseng niantik wah wae. Iku yo nikmat. Lho boten, artinya nyifati Allah luwih gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik. Lane jarene hikam wahal awadaka illa minana. Lho reputasine Allah jadi pangeran hubungane mbek kowe ra ngekeki. Wis wong paling melarat sak donya lho, hubungane mbek Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu kok duit. Allah tahu kok sumbang. Wah, wong paling marah sak dunia hubungannya terus dikai. Bicaranya gampang, dia tetap ngombe kan, dia tetap mangan, sing ngekeki sapa? Allah. Karena sampean makro, tapi kalau tetap melarat, saiki contohnya gampang ya. Kulo melarat di Jakarta. Terus melarat terus di rumah Rugen rong dino. Dikai mangan Rugen rong dino ya. Dikai mangan Rugen terus sangene 50.000. Kulo saged mulai teng Rembang. Iku aku eling jasane Rugen ra barbar, mergo ngekeki mangan. Saya kau di keimangan pangeran pirang puluh tahun. Yaitu pinter setan. Angger ulama nafsir lo kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan. Kowe nak utang jasa mek manusa misale ning Jakarta di rumah wong setahun. Ra iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun. Lali jasa. Lan pangeran ngadepi kowe cara ora pangeran jides tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Bukan lucu kan. Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Malah kalau jadi ulama sini gitu protes. Kalau pantas kalau mati Nabi Nuh tak patut mau zaman. Karena aku mati Nabi Muhammad. Kalau main apa? Pasti. Jadi pangeran gawe adatnya manusia ku wis ketok. Betapa adat itu kena gua alasan pangeran nyalah nanti tadi. Kowe nak ning Jakarta di rumah tuh wong setahun ora iso lali. Bahkan di rumah sedina diterojeng misalnya terlantar lah ning gone bandara atau ning gone stasiun. Ana wong apian kowe diterno. Bagi teroning alamat dikei duwe, ora iso lali. Lah pangeran padha. Ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh mbok bales. Lu ora tau matur nuwun, tekem lho mbek kowe. Ora tau kecangkeman. Mulane dari Imam Syafi'i wong ra seneng pangeran fasad annahu majnun, edan niku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tamsil ini. Lho kula dikai dhuwit wong sak juta wae lha nggak bisa ngekei. Padahal di sisi bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak nopo? Jagal kos omah elek tahun lah. 1 juta nek tinggal juta di sing elek paling elek. Mula nate kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha kuwi kan. Bojo ki ngoten. Kowe rabi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rabi modal mahar piro sing mahar piro kan? Bro. Ana 1.000. Kaono kok. Saiki sampean pikir, bojo kok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 1. Kowe muni piye iki bojoku kan? Padahal pangeran tinggal mulai cilik nganti tua ngekeki nafas. Iku kan kaya pangeran ya. Lah makanya pangeran paling gak seneng nek ana wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang wonten mriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe itu gak anggap wae. Pangeran sing gawe ku tak endi. Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan. Kowe wae sapa? Pangeran. Lho ketika pangeran ngutus malah kok terangno, Gusti, kok jenengan kan perang piye kula gadah bojo. Dari pangeran polen gadah piye modal 100.000 ora melok rumah ketemu gede. Paham ya? Lha iku latih ya. Lah ikhlas itu dilatih. Mari sampean kadang-kadang latih. Umpama ora ono swarga neraka piye hubungan kuwi pengen. Ya ora piye-piye sampe ae.
Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran mbek sampean ya apik. Karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat. Kalau balen balik, kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi. Allah memberi, kita Loh, dengan reputasi kenangan ngono lah apa pengen tanya Arab-Arab swarga, saiki lah sudah baik-baik. Karena ulama pe mati guya-guyu. Kenapa pe guya-guyu? Cara pengirannya bodoh. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik. Dengan akhirat pengirannya bodoh. Gak mungkin seperti pengiran rubah. Tetap ya pancet kayak aku ning dunia. Baik-baik. Mati kancane ngipi kowe dapat di swarga. Tapi karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa saja. Tapi ana sing amen ibadah terus malam ben neraka. Gara-gara ibadah terus saking wedine mbek pengiran. Terus ditakoki pengiran. Kowe ibadah terus saking wedine mbek jenengan Gusti. Lha apa aku medeni? Kowe wedi waktu Gusti. Ya wis sing medeni aku yang neraka iki saiki neraka ae. Tapi kula mau ibadah, tapi krono wedi neraka. Makan rokok aja. Jadi itu pentingnya. Jadi hubungan kita be Allah itu hubungan khalik ambek makhluk. Dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Luateh terus sampai kue nyakini la ilaha il. Umpama pisan buat lafadzno ikhlas. Ku mesti ditompo. Ini latih. Cepat sampai turu cepat. Jadi lah. Sampai nate titik pernah nopo ikhlas. Lho Quran itu digo, sing ora Quran lho tanah tes sesuk tepak. Sesuk ana apa? Tepak. Ojo mbok persulit. Orang geruang sakit ora usah ngono latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Latih. Tapi ya itu tadi bandingannya tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasif, karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yaf'alun apa? Nah, ini saya tunjukkan di beberapa syairnya orang-orang wali sing alim, sing masih Imam Syafi'i. Kalau niku apal kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kabundut. Saya punya kitab, saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2. Sing asli, mas. Gini ku Musnad Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab pas mau kabundut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Rabi. Rabi ini murid dekat Imam. Dan beliau punya murid dekat itu 3, Rabi, Buaidi, Muzani. Ini Rabi, Buaidi, Muzani. Mana kata sini Muzani, Rabi, Buaidi, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng loh. Ngangge Sahar Wafir ya. Sahar Wafir ya kata biasanya pun nak hadruan tenakitan. Ketika Buddha itu malah lucu, saya mau asik aja dia ngelapatkan. Bahkan anak pulau yang inisialis akan ngapalon Nabi Mani mesti kalau asik saja. Beliau ngendikan, lakot manan ta'ala qalbi bima rifatin bi annaka wahudul alai wal kudusi. Jadi dia gusti cek bejane kula. Jenengan paringi roh nak jenengan iku dul ala. Zat sing mok sagete maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kabundut mulai najemkan ini. Qalbi fi rahmatika wa humma du'unusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalasi. Jadi dia yang Gusti bejo banget hati kula nyekseni nak jenengan niku sing paling nikmat. Malah niku kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula boten nate Gusti, pas turu molet utawi angop utawi nang kurep kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika kelimat mau kabundut ngendikannya. Kalau saya itu siapa? Apa ini, Bung? Fa in tantakim minni falastu bi ayisin sing pas mau kabudut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Mumpun Gusti, jajal mawon kula lebokno neraka, saya ndak akan putus asa dari rahmat jenengan. Umpama kula mun jenengan lebokno neraka, fa in tantakim minni wa jenengan nyiksa kula mboten ngarep putus asa dari rahmat jenengan. Senajan to kula pun mlebu napa? Karena setelah kamu logika gampang kan, neraka itu makhluk. Makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah? Lagi pula kita punya tampil di dunia, api itu enggak apa-apa. Kalau ini wonten tiang sepuh, tiang korban kelut, tuan pulau tak rombongan, ya korban kelut.
Kulo wedi sampe ajab neraka, kelut mawon gegere kok. Tak guyon. Neraka ini bukan gak ada prestasi, Pak. Pak Dudan. Di uri Gunung Merapi ini wonten tanamane kabeh. Di uri Gunung Kelut, Pak. Nggih, ada tanaman di suku. Umpama geni ku dijaya. Gunung Merapi itu jadi botol. Jadi batu nopo, wong dipanati sekian ratus tahun, kok tetap sing bunyi tetap bunyi. Dure ya ana banyu, ya ana tanduran, ya subur. Umpama geni ning jerone gunung bener-bener dijaya, mestine padha karo digodhog, dibakar kan dure jadi botol kan, jadi gendeng botol. Tapi nyatanya enggak kan. Artinya Allah bisa ngatur sistem, kalau tidak dikehendaki hancur, tidak hancur kan, bahkan tetap ada kehidupan kan di atas Merapi. Nah, iya, artinya kan api tidak dijaya aman kan ternyata tidak bisa menghilangkan sifat tanah, sifat air, bahkan tanam-tanaman di atas juga subur. Lagi sadar gitu. Nah, iya. Artinya Allah bisa kan ngatur entah gimana cara Allah punya aturan sistem di mana di bawah ada api, ternyata atasnya baik-baik. Masuk Gus lo betul nanti mikir ngomong benar lama kita ngomongin orang. Buat ini urusan sombong aku lama buat itu narasi terang apa paham maksudnya kan. Kalau bilang itu kan makanya bener Sayyidina Ali. Tak mau ke masjid, uang mau dilatih buat dibodoh nopo makhluk. Mulane kalau suwon ya, tapi nak jangan tetap di neraka dia monggo selesai. Dia wae dadi ana boten maksi, ya. Tapi tentu takwa model kelasnya itu enggak sebanding dengan wong Allah ora wedi kok mbek makhluk. Mesti kowe kok santri nakal kan, ora salat nak konan Allah tenang itu nak konan kiai ini wet. Santri ku yo kacau. Pacaran iku konan Allah tenang, nek nak konan kiai ini. Iku yo aneh iki. Jadi pondok itu paling aneh, disiane tauhid, tapi wedine mbek kiai. Mulane kula niku masuk kiai sing ra tenenge pelaturan pondok, kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang Allah. Wajar nakal lho kiai wae. Santri ra wedi kiai yo nakal tenan, tapi nek wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora lha tapi yo sing ngene iki dulu. Ora tau jero-jero tapi mulane liwat nang itu suwun pokoke sampean kula suwun jengben nak ketemu kula jenengan santen akhirat pokoke latih mlebet nang hadis ainal mutahabuna fi jalali al yauma uzilluhum yauma la zilla illa di wong sing seneng aku liwat keagungan. Latih. Mulai cilik latih itu tadi misalnya latih. Paling sepele saja Gusti bojo kula keloni bendina niku ketemu kula umur 20 tahun. Ketemu gede bayar 1.000 kula sing nikmati. Jenengan sing kangelan gawe ora apa-apa kok kias-kias sing penting kowe dadekno syukur mek pengen. Gusti umpama kula manggon omahe tiyang 20 tahun mboten bayar di penjara. Kula mboten bayar jenengan senajan to melarat mboten di penjara Gusti. Malah nek melarat itu paling sugih. Wong sugih kolam renang ning omah paling 20 meter persegi. Wong melarat paling tritis. Wong melarat itu kadang yo bento. Gene yo aku sugih di kolam renang bento, justru melarat itu malah kolam renangnya kuwi. Oh, melarat bento. Wis melarat apa? Wong sugih lunga enak plesir. Nggo mobil dhewe duwe wae. Wis ngerti nak melarat ora usah kepengin, yo plesir ora usah duwe kan. Malah enak ra iso mulai, itu paling sak wulan mulai. Melarat malah ora usah napa mulai. Mergo kabeh bumine pengen. Malah penak. Senengane kok ngel-ngel perkara. Sampai pengiran itu damai-damai saja yang baik-baik. Biasa. Dan dia tak juga melarat. Wong juga di kolam renang melarat. Pengawal dia sami. Wong juga dikawal satpam masih dibaca. Melarat malah enak turun ning gerdura ana sing minat. Ning dalan ora ana sing nyok. Aman di. Aman wong melarat. Pokoknya sampai lagi melarat ya nyifati pangeran. Ternyata dalam kemelaratan banyak majiah. Yang penting kamu baik-baik saja hubungannya ambek Allah Subhanahu wa taala. Itu sing saniki kula latih mulane kula suwun Quran iki lakoni kul bi fadlillah wa fi rahmatihi wa bi dzalika falyafrahu. Lan jenengan kula nak ketemu pangeran kula kepengin sangu ayat niku tok. Kula Gusti sing nyareatno tiyang seneng malih teng jenengan. Ini namun ngeling-eling fadole jenengan bi rahmate.
Kalau masih ingat betul baca hadis qudsi di Ihya. Nabi Dawud itu uring-uringan terus. Mergo mati bali-bali kok sampean gak jelas-jelas. Beda nek pangeran diamo, ya Dawud, habibni ila ibadi. Aku itu supaya dicintai kawulaku, ora kok malah di nabi kuwe kawulaku ora seneng aku. Fa uhabbibuka ilaihim. Bagaimana saya mencintakan engkau kepada mereka jadi. Uskurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkuruni illal jamil. Pokoknya mengingatkan saya itu yang baik-baik saja. Karena kenangan mereka dengan saya yang baik-baik saja. Terus cerita yang seru-seru, yang serem-serem. Pokoknya ceritakan yang baik-baik. Ini wow, caranya itu tadi. Misalnya bujum lagi ngamuk. Mudah-mudah, macam-macam. Walak keriting, gak ada duit. Misalnya bujum nurukan ngamuk. Walak keriting, gak duit apa? Duit. Gue kudu sadar. Sabar. Nah sabar. Gusti ganjaran sedekah kula ora mesti di dhuwit. Ganjaran kaji ora mesti kelar kaji. Ini wonten ganjaran tanpa modal. Gini ku sabar. Lah kok bojo nak takoki pangeran, kok ngamuk terus? Jarene didik tiyang ibadah Gusti. Nah boten kula didik boten paham. Akhirnya bojomu ya untuk ganjaran. Ganjaran sebagai pendidik ya. Yang tegas, yang apa? Mulane kula ada mau bojo tak kuwatir sitok. Jangan-jangan bojoku untuk ganjaran sebagai pendidik yang tegas. Wah, mateno wong. Lah nek ngono apa keluargane kan? Kita jadi murid yang baik, dia jadi guru yang baik. Berarti dua-duanya baik-baik saja. Mari kita itu delok negatif itu. Wong regani wong lanang. Terus dua lho wedok wong lanang neraka. Wah. Cara aku dadi bojone tak jawab. Ngatur neraka ora pangeran neraka. Ora pangeran kok nonton neraka swarga ya neraka. Padha neraka nih kan. Mbon ajenan ngandel kula mbon. Kula niku pun kelima. Artinya kelima itu kitab Tobaqatul Auliya niku kula waca. Kelasmen para wali. Kula boten di kepentingan dadi wali utawi kagum wali boten. Tapi yang saya utang jasa itu cara pandang mereka terhadap Tuhan. Itu kula harus cara pandang mereka tentang apa? Tuhan. Kata Abu Yazid, tapi sami nak wiridan memang sama terus nangis buat. Nak wiridan nanti ngaten. Gusti kula seneng jenengan iku wajar, kula butuh jenengan. Sing aneh jenengan seneng kula gak wajar, ora butuh kok tenang. Berarti jenengan wapian tenang. Lho kula nyembah jenengan wajar, kula butuh rezeki jenengan. Tapi jenengan ngekeki dhuwit kula, ngekeki rezeki kula gak wajar, ora butuh kok ngekeki. Apik tenan jenengan. Lho udah ngono tok, nak wiridan. Jadi dene diangkat wali pertama barokah wiridan ngono tok. Jadi sederhana. Sampeyan kan enggak pernah mari niku, kok sampeyan mari parah nih. Misalnya mangan warak gegek, bariku rokok. Bariku bengak-bengok. Jadi pangeran gak di ruang deling-eling, Pak. Bariku nyifati mangane. Enak iki manganan iki cocok. Jadi pangeran ora keduman disifati. Ya Allah, ya kok ono makhluk ngono iku ya kok. Yo minimal misalnya ra iso eling terus kok pangeran minimal donga-donga formal ojo lah. Alhamdulillahilladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Paling ndak kan sempat eling, nah iku rezekine napa? Tapi nyifati pangeran pisan baru kowe nek cocok sambel cocok iwake cocok. Wah, iwan berarti nyifati makhluk berapa kata? Bar nyifati apa? Alhamdulillah Gusti ngono tok. Tapi ya pangeran tangi rohmane, wong niku ya kok urip banget. Terus kitab niki nak sampean golek ini teng kitab Tobaqatul Auliya utawi istilah At-Tobaqat Al-Kubra karangane sinten Abdul Wahab napa Asy'ari. Kok gada kitab wali niku kata. Termasuk sing ngerti ekstrem kula gada kitab kelasmen wali Tobaqatul Auliya niku. Namboten tepat 14 jilid. Jadi sange ngepine kula nak ngaji mbek jenengan duwe materi. Artine wis sak. Nggih kula seneng lah pancen ilmu. Itu temriku diceritakno wali-wali mulai zaman sahabat ngantos era musannaf. Kados niki nggih berakhir tahun wali tahun 1000 tahun 900 napa Hijriah karena yang arang ini kabudut tahun 900 napa Hijriah ya abad ini. Nah wali songo kan tahun 1500 400 Masehi. Berarti pinten Hijriah niku bagus. Nah, 1400 Masehi ini hijriah gitu nih. Sekitar 600 ditambah 800-an gitu. Iya. Yeah. Kalau 1400 Masehi itu hijriahnya sekitar 800 miliar. Iya. Yeah. Nah,
titenane gampang. Pokoke Rasulullah itu gaji Nabi 610. 610 napa? Masehi. Pokoke Nabi niku kemana kegiatan kenabian itu sekitar tahun pinten 600 pinten? 10. Nggih to nggih. Kan sekarang kan terpaut 600 tahun tuh. Nah, itu nak wali songo abad pinten? Rata-rata penanggalan wali songo kan abad 14 hingga 15. Wali songo Indonesia. Jadi orang mlebu kelas men iki lho maksudnya orang mlebu. Tapi kalau seneng cara berpikir wali nih wae, terus kalau sinau tobat ke aulia boten terus kepengen jadi wali nih buat. Wali zaman akhir gue kasus. Artinya kasusnya ngeten iki, kula eling ijazah bapak teng kula. Bapak nanti dijawi ke Hamid Pasuruan. Dijazahi, tapi ijazah podo wong parake pengira. Nyoro nur jadi wali zaman akhir nyoro. Lah kok nyoro, Mbah? Nah, jadi duit. Gue saiki terkenal ngalim wali kok sing suwana. Gue duit, gue gula. Jadi jago wali gue repot. Padahal aku soleh-soleh gue dewe tak para pangeran, tapi sejine duit. Mulane hati-hati. Iku sirine mulane ulama rata-rata uraan, cangkem elek perkara ini. Ada ulama apian teman-teman terus dadi duit sing suwana. Sak marat iku kene nate salam templek mbek kula. Lah ngene misale tak bidangi ya dadi duit. Jadi gue repot zaman. Gue nak arah soleh yo priwu. Tapi nak wae soleh dicoba dadi duit. Gue masjid ya tak kobal loh, bina, mikung tak kobal loh. Mana Ahmad bin Hambal nanti di penjara 18 bulan. Bakal niku dia sukses jadi ulama besar. Pertama dikai hadiah niku haris baju sutra pengekek bojo ini. Ada orang ngasih sekian dinar, kalau tak niki sekian ratus juta. Dia nangis. Nangisnya dia itu karena Gusti zaman jenengan penjara kula donga njuk sabar. Saat niki barang kula mulya dadi duit. Engko nang niki tok walese kula teng donya, nangis. Ora kok malah sukses saiki nangis. Kewaras, ini ulama waras, ulama napa? Ya tetap diterima karena cara mulai dulu enggak baik orang nolak rezeki. Nanti kalau suwun nak simpun mulai mulia, oh enggak apa-apa rezeki itu diterima, tapi dikelola secara baik. Minimal zakat. Ya nah, itu 100%, 2% setengah udah katopo. Nah, itu selawe ini mau sulus. Zakat mesti bener itu sulus sepertiga. Tapi nak sampean cek di watak medit gawan warisan nggih. Ya monggo mawon gitu. Kok medit juga kadang gawan napa? Ra iso turunane wong medit kok Salomo ya angel. Jadi kalau suwun lewat ngaji niki latih nggih. Latih ikhlas nglafadzno napa? La ilaha illallah. Ngantos ilmu, ngantos faklam, bukan sekedar lafaz tapi napa ngantos napa? Ilmu. Nggih wujud latih terus. Lah sing la ilaha illallah sing pun bener niku sing dimaksud para wali lau sofat di tahlilatun wahidatun ma'ubali ba'da dalika abada. Umpama aku tahu nglapan la ilaha illallah sing bener tenan, ilmu tenan, aku ora kuwatir nggih apa. Kok gak mungkin jengken teng ora-ora mahsyar ana malaikat, ana neraka, ana makhluk apa saja sing wani kalian lafaz la ilaha illallah. Malane dari Hasan Sadzali ketika maca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Wong-wong sing bener, takwa pangeran lan dadi wong sing bener, shadiqin wong sing apa bener. Dari Hasan Sadzali. Kunu min ahli la ilaha illallah. Nek ben dadi wong bener lafadzno la ilaha illallah. Gak ngarah malaikat wani nyalahno, malaikat Arab tapi nyalahno lafadz napa? La ilaha. Lho nggih to, sampean ndonga kepengin sugih, kadang sugih gak maslahat bagi jenengan. Ndonga yo melarat, kadang melarat yo ora maslahat bagi jenengan. Misalnya jenengan di duit 1 miliar, terus kalau pergi masjid mesti apik. Orang mesti masalah. Iso ae cara pengen nggo nyumbang yatim piatu wong masjid akeh. Paham ya? Tapi nek nglafat la ilaha illallah malaikat ora bakal nyalahno. Mane kula di kanca kurang ajar yen zaman tes teng madrasah. Dene takoki faraid yo ora iso, dites falak yo ora iso. Tiap soal ditulis la ilaha illallah, sing nyalahno murtad. Bingung dulu. Dari sing nyalano apa? Murtad. Ya wong kok nyalano apa? Ya ilah. Bahaya. Gurune bingung iki. Jadi maknane wa kunu ma'as-shadiqin ay kunu min ahli la ilaha. Ane sama nak wiridan kuatir salah, ojo wiridan dungo rawan salah. Murid wiridan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
disebut kalimat yang mesti bener. Lagi disebut ning Quran wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Cara baqiyat kalimat sing abadi. As-sholihat sing layak terus. Sholihat sing pantes terus. Mboten pantes terus ya ning donya ya la ilaha illallah. Jek ben teng akhirat ya la ilaha. Lah nek sugih, Gusti kula kepengin sugih terus berjuang. Tapi mati saya itu berjuang kan. Kalau pengen melarat sing sabar, akhirat ya ora ono melarat, ora ono tak. Tapi nak kowe Gusti kula kepengin ahli la ilaha illallah. Dunya lakone ya Allah, akhirat ya lakone Allah. Jadi kowe ma'asso puni al-Fatihah. Koirin Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Ghafur ya ya Mannan ya Hannan ya Badi'at samawati ya Hayy. Urzuqna ya Allah an nashhadu annaka la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka. Allahumma shalli wa sallim ala man 'allamana hadhihi al-kalimat wa hadhihi ash-shahadat. Ij'alna ya Allah jito atana fi yaumil liqa'ika fi hayatina wa mamatina ya Allah. Hatta nahya fi rajiddar wa anta an-narodi wa hatta tawaffaytana ya Allah wa anta an-narodi. Allahumma ja'al ya Allah istima'ana hadha istima'an mubarakan ma'suman wa la taj'al ya Allah istima'ana hadha istima'an mufarraqan mushattat. Ilahi wa kama jabbartan kisaruna wa mananta alaina bi ghairi khiyarina. Famunna alaina ya Allah kalimat al-haq wa kalimat at-tauhid wa kalimat asy-syahadah. Hatta ya Allah mu'amilaka mu'amalata muwahhidin wa mu'amalata mu'minin. Ya annahu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Nasyhadu annaka la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluh. Allahumma ya Allah fa bi jahi ulama'ikal kiram. Munna fuyudotika wa nafahatika fi qulubi hatta ya ilaha ya Allah nakuda farihin surin muna'amin qanimin salimin mu'afin min kulli bala'id dunya ya Allah wa azabil akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi alamin Ini mau juga nih.